Pangarko sumewo pinanjering akoso sumunar prabane maweh pepadang sagung bawono rantak rantak mega petak samyo sumila lampai kadya ginelak labet piniak dening yang prabancana ingkang lagya lumaksana sernaning imantoko katingal ngeglo menjilo jinggleng anenggih ingkang minangka dadya pambukaning carita ingkang mapan wontening praja Pringgondani anenggih Raden Gathotkaca ya Raden Tetuka kadhepi sawanipun putri Ndwarawati kang awewangi kusumaning ayu Dewi Siti Sendari ingkang kawis tingal nandhang sungkawa labet pisah kalian ingkang garwa Raden Abimanyu pramila sawetawis supados lerem wontening Pringgondani datan kanton ingkang mungguh ngayun tuhu menika sesepuh Pringgondani ingkang nami Raden Kalabendana kaler singkeng paman nadyan apae siyaksa parandene utama bebudene datan nama moka lamun rina kelawan wengi hanggung cinaket meringkeng putra Sang Rimbi Atmojo nanging mangke dud pimulat Dewi Siti Sendari nedeng nandang kingkin sigra den dangu dadya mangkono pangudyas maraning dirya ingkang dereng kawedharing lesan Hanjrah ingkang
puspitoro kasiliring samirono hamre sekar gedung kongas nyo maweh raras retnaning driya jagat Dewa Bathara, pepunden kulo paman kolo bendono, dipun prayogaken rumiyin anggenipun lenggah, kulo badin dangu dateng diajeng Siti Sendari. Iya iya anakku Gatot, prayoga ge enggal didangu kok, ketoke adimu iki lagi susah banget. Ada apa rak ngono? Inggih paman, kadangipun kakang Yayi Siti Sendari, aku ngerti lamun si adi susah iku mergo ditinggal dening garwamu yo Yayi Abimanyu, nanging ojo nganti kedlarung gonmu susah Yayi. Mergo Yayi Abimanyu sawetara lunga kuwi ora kok ateges ninggalke marang Yayi Sendari, krana kang Raka Abimanyu kuwi saiki lagi ngupadi para pepunden Pandhawa. Nanging manut pawarto kalenggan iki para pepunden Pandhawa nggone padha nglakoni paukuman dadi wong buangan noneng wana Kamyaka lawase 12 taun saiki wis pundhat. Tegese wis rampung lan wis padha timbul Yayi. Manut kabar saiki padha lenggah ana ing negara Wirata saka pandugane pun kakang Dimas Angka Wijaya sawuse kepanggih lan ngabekti marang para pepunden mesti tumuli kondur lan sira Yayi aja sumelang. Mulane sira sawetara dititipke mapan ana ing pringgondan iki pun kakang ingkang bakal rumeksa kawidadanmu Siti Sendari. Duh kakang Mas Gatot kaca jimat pepunden kula, menawi Raden Abimanyu sowan wonten ngarsanipun para pepunden Pandhawa, nanging kenging menopo kula boten dipun kanthi Kang Mas. Gasek ta anakku Gatot, aku tak sumelatur ya Ngger. Inggih paman, monggo. Anakku Siti Sendari, ngene ya Nduk, ora kok tegas bojomu Abimanyu kuwi ora gelem dioloni ngono kuwi ora. Nanging iki lagi kabar para Pandhawa timbul kuwi lagi mung kabar wae. Dadi bojomu ki saiki lagi nanjihke utawa nyatakake kabar kuwi. Lan mulane kuwi dititipake ana ing pringgondani kene ben Abimanyu ki ya ayem ngono. Nek ditinggal lunga bojone dititipke, neng kowe ya ana sing jaga keselamatanmu ngono lho. Inggih paman, kejawi kula inggih kepengin
sanget derek sungkem wonten ngarsanipun para pepunden Pandhawa nanging ingkang kula raosaken ngantos sepriki raos kula kumesar. Raden Abimanyu nilar kula menika boten namung sowan pepunden nanging kados wonten sakweneng perkawis ingkang sinimpen. Tegesipun wewadi, ingkang wewadi menika ngambet dateng anggen kula mangun bebrayan kalian Kang Mas Abimanyu. Adikku di, wis aja sumelang. Adikku Abimanyu kae sawijining priya ingkang tansah ngugemi marang kasetyan. Percaya marang pun Kakang, yen garwamu Yayi Abimanyu ora tau neko-neko. Inggih, nanging sinten ingkang boten kuatos Kang Mas Abimanyu menika tasih enem. Dasaripun nggih bagus. Sinten ngertos mangke menawi kepanggih wanita utawi pikantuk tepangan enggal. Lajeng ngakenipun tasih Joko. Mengkih nek kepanggih kalih purel. Malah jajan lan malih jaman sak menika inggih kathah tuladhanipun kados wingking menika Pak Janu nika senengane jajan akeh banget LC-LC teng clecek. Kula grantes yen nang omah wis duwe bojo bareng metu saka ngomah nyatanipun weruh wong wedok ya mesti bakal kepencut. Ora mungkin ra kepencut ibaratipun kucing di depi gereh kok ora dipangan ya ora mungkin. Pramila kula sanget kuatos Kakang Mas Gathotkaca. Irikoto Sang Gathotkaca kinen mapakar kosuto takapiro kresno maneher muci sakti niro. Oh, jagat Dewa Batara kadhangipun Kakang Yayi Siti Sendari yen mangkono dimen padang lan kanggo ngilangke rasa kuatirmu. Kalenggan iki aku bakal nyuwun ana ngersane Paman Kalabendana supaya nanjake garwamu ya Yayi Abimanyu ana ing negara Wirata kono. Nanging luwih dhisik Yayi Siti Sendari we manjing ana ing Datulaya pun Kakang bakal rembugan catur netra kelawan Paman Kalabendana. Nunggih matur nuwun. Yen mekaten kula ngestokaken dawuh iya Yayi. Sawetara manjing ing Datulaya sikik ya Rai. Kalabendana marmanipun menika Siti Sendari supados manjing wonten Datulaya. Kula badhe rembagan kalian Paman Kalabendana. Murih Siti Sendari mboten mireng. Iya, jane piye Tatat? Mesthinipun Paman nggih sampun pirsa. Menawi sejatosipun para pepunden Pandhawa sampun timbul lan sampun sami lenggah wonten negari Wirata. Iya, aku ya wis ngerti, Tot. Lan iki mau aku ya wis tanggap. Nek Siti Sendari jane mung diapusi rembug. Lah terus saiki karepmu piye, Tot? Inggih, pramila kula nyuwun tulung dateng Paman Kalabendana supados lumarep wonten negari Wirata.
kula aturi manggi Dimas Abimanyu supados dipun kanthi kundur. Nanging sampun ngantos ngendika yen sejatosipun Abimanyu menika dipun antu-antu kalian Siti Sendari lan upami paman pirsa wonten kedadosan menapa kemawon. Sampun ngantos ngendika kalian Siti Sendari. Iya. Haning nek gono kuwi lak ya jenenge ngapusi to. Goroh totot. Goroh ninggu kepecian kula kinten boten napa-napa paman. Iya. Ning kuwi jenenge ya tetep wae ngapusi. Mergo ngene ya tot. Ya pancen bener yen wujudku iki diyu utawa buta. Ning tumrap aku wujud diyu utawa buta iku ora kena kanggo ukuran asor lan luhuring pambegan. Tumindak utawa pakarti kuwi ora metung wujud ala lan wujud apik. Apa yen wujude buta kuwi banjur ala gedhoane. Durung karuan, Nger. Jalaran saiki ya wis akeh tuladane. Sing katone wujud apik nyandang nganggone sarwa pantes. Kayane nganggo jas, nganggo dasi, nganggo pecis. Mongko ya dadi pangembating praja nanging nyatane deloken sidane ya nganggo kaos oren mergo korupsi, mergo gelem mangan duwite negara. Kuwi nggir. Dadi kala bandana iki nggone wong jujur, yen iya ya iya, yen ora ya ora, ngono lho, Tot. Inggih. Nanging menika kangge Siti Sendari lan Abimanyu. Mure saged tetep langgeng, saged lestari anggenipun sami bebrayan. Engkang baken Abimanyu supados dipun kanthi kundur. Ya wis. Aku manut. Nek ngono aku tak budal saiki ya, Tot. Nek ngono aku tak njaluk pamit. Inggih, ngatos-atos, paman. Tenan iki. Yen aku kudu metuk Abimanyu. Mongko jane aku ngerti nek Abimanyu ning Wirata iki saiki lagi gandeng karo Dewi Utari. Aku dhewe ya gumun. Dewi Utari wi pernah enak ya mbahne Abimanyu. Nek kok ya Abimanyu ki gelem karo mbah-mbah iki. Ela yo karang anu kaya ya umure padha paling ya ngono. Ya wis. Aku ya bingung mongko kala bendana iki wong jujur. Gek kepiye lek ku arep ngapusi iki bengko. Wah ya. Muga-muga aku bengko iso ngapusi. Ning ndek iki mengko ketrucut tembungku wis mbuh dadi iki bengko. Hey!
Wasru sesumbar getar pater bumi gunjing kumaludo guntur ketok oh. Patih, Patih Manggolayuda mestine kowe kaget dene tak kanthi nepis wiring ana ing negara Wirata iki. Ninge sinuwun dereng dungkap dateng keparengipun. Patih, nadyan ingsun iki wis mukti jumeneng nata ana ing negara Trikarta. Nanging aku yo mung nglungguhi klasa kang gumelar. Merga negara Trikarta kuwi tilarane swarga Rama Prabu Susarma. Nanging sing kudu dipikir kok Rama Prabu Susarma sedo kuwi sing dadi jalarane apa? Inggih. Kula piyambak inggih dereng mangertos. Lah, mula. Mula kowe arep tak andani Patih. Bareng tak glejah tak teliti Rama Prabu Susarma kuwi sedo ning negara Wirata. Sing jarene mbiyen dipulosoro dening wujute Gandarwa Wirata. Neng apa lumrah? Gandarwa kok mangsa menungsa iki apa lumrah? Dadi saka pangrasaku kuwi mung pawadane Prabu Maswapati Ratu Wirata lan bareng tak teliti. Jebul sing nyedani Kanjeng Rama ya kuwi jenenge Jagalabilawa. Lan jebule kuwi salah sawijining Pandhawa panenggak Pandhawa sing jenenge Raden Werkudara. Mula durung lega rasane atiku yen to aku durung kelakon males wirang ngudi tuwuh marang sedane Kanjeng Rama teh. Iki wis ana tepis wiringe negara Wirata. Kabar sing tak tampa, Pandhawa klebu Raden Werkudara mapan ana negara Wirata. Ayo, yen ngono saiki dicaketi wae, janji ketemu sing jeneng Werkudara, untapke nyawane. Nggih, yen ngaten monggo kula dherekaken sinuwun. Wae manjing ana ing negara Wirata. Iki kok aku kepethuk karo buta. Nanging sajake iki buta ora waras. Buta pengong iki. Piye? Jangkemmu piye? Kenal wae durung kok wis ngonekke aku buta pengong, ha? Masane kaya kowe bagus-bagus dhewe mbok ngoco, kowe takon. Ngongkon aku ngoco. Kowe sapa? Ngaku wa jenengmu sapa? Kowe takon karo aku. Ganti aku arep takon, kowe sapa? Wah, tekoni durung gelem ngaku malah ganti takon. Ayo sak karepku to. Ayo ngaku, jenengmu sapa? Yo tak kalahi. Buri saka negara Trikarta, Patih Manggolayuda. Wo, alah Manggala Krida. Manggolayuda. Oh, Manggolayuda. Kowe tekan Wirata arep ngapa? Jenengmu sapa buta elek? Tekan negara Wirata arep ngapa jawaban? Welah. Aku arep goleki sing jenenge Raden Werkudara. Wo! Arep goleki karo Werkudara. Terus dia ketemu arep ngapa? Arep selfie. Arep gelut. Jenengmu sapa? Nek ketemu arep ngapa? Tulung jelas no. Arep tak pateni. Mergo kuwi wis nyedani pepundhenku swarga sinuwun Prabu Susarma. Dadi aku iki mundi dawuhe sesembahanku sinuwun Prabu Citrarata ya atmajane Prabu Susarma supaya nyernakke Werkudara. Ayo saiki jenengmu sapa? Wah aku wis sumep iki ndase. Ya wis. Nek cetha ngono kan aku ngaku. Jenengku Kala Bendana. Nek kowe arep ngerti Raden Werkudara kuwi kakang kuwi ipe.
mergo Kakang Werkudara kuwi garwane Mbak Yuwarimbi. Mula nek kowe arep ngrenah patine kakangku, aku sing bakal ngalang-alangi wah setan iki. Singitan nemoni macan iki, jebul kowe adine IP. Ayo kowe rasah melu-melu tinimbang tak katutke dosamu lah. Ya ben melu-melu wae kok. Rombongan jeyo melu, masa ora oleh melu. Yen ngono kowe wani karo aku lho. Turah wani sing tak wedeni apam wah buta elek. Dibantangan pecah sirahmu. Ayo tibakno tak sundul kontal kowe. Wedian. Biyeh-biyeh karo aku. Sing jenenge Kala Bendana. Wo, buta elek sing jarene kowe kuwi adine IP Werkudara ya. Iya. Apa kowe Prabu Citrarata apa? Kowe anake Prabu Susarma ya? Ya. Mula kowe sumingkira. Ora sah melu-melu perkara iki. Sumingkir piye? Lah aku ki adine IP. Aku lak ya kudu mbelani kakangku IP Werkudara. Wah, buta elek nyolok mata cokot pedhot gulumu. Buta mula njur terus nyokot kaya ngono ya dikira aku ora iso nyokot apa piye
kelakon tak cokot, tak kemah-kemah, tak getak bablas kowe. Jadi saya maju. Cokot gue. Baik kawe ada Prabu Susarbo jenenge mau sapa Prabu Citraroto arep bales wirang udi tuwo arep pateni karo kakangku Werkudara tujuane ning malah konagaraku tujune wis tak getak wis tak cokot kontal wis kontal kadang guyu ta aku kabeh kuwi wah. Wis ra ono sing ngeridu lakuku. Iki aku wis ning Wirata. Aku bareng tak goleki anakku si Mayu. Mbok iki engko aku iso ngapusi apa ora? Tur aku ya rada wedi nek ketrucut temboku ya mbuh dadine iki beko. Upama aku disangeni utawa aku dinesoni anakku Gatot, wah wis aku tak pasrah wae wis. Sarto palwonute ngaranu Dresing karsaniro dening kanyut manes elengi roko Gusti blegegek ugek-ugek sak ndulita mel-mel den Ndara Abimanyu
niki pun sawetawis mapan wonten Wirata. Jengan dikong nggih pun makempal kalian pepunden Pandowo. Kedai pun bombong bingah penggalipun, neng kok malah ketinggal mangu-mangu meniku sing dipenggalih nopo den? Kyai Semar pancen mangkunu nadyan wis makumpul maneh marang poro pepunden Pandowo, nanging ingkang dadekake legeking pamikirku katemben wae aku nampa dawuh saka Kanjeng Rama Arjuna lan Kanjeng Eyang Baginda Mas Wopati yen to aku dijodhokke kelawan Nini Utari malah tumuli enggal didhaupke. Kyai, banjur aku kudu kepiye Siwa Semar? Oh, lak ngaten. Ning mangke rumiyin. Jangan dikondoro Abimanyu ajeng didhaupke kalih Gusti Ayu Dewi Utari niku sing mangraoske pripun? Doro Abimanyu tresna mboten kalih Dewi Utari. Pun, mang jujur mawon, duweni rasa tresna napa mboten? Jalaran ibarat keplok niku mestine ya kudu tangan loro. Tresna napa mboten? Persajan wae aku go tresna marang Nini Utari lah. Yen tresna kenging menapa kok mangu-mangu, Den? Ingkang dadekake aku mangu-mangu. Siji, aku wis ora cecoko maneh. Tegese aku wis mengku garwa ya kuwi Siti Sendari. Loro, Nini Utari kuwi nadyan kepiye wae pernah eyangku. Uwi Kyai. Lah, nek perkara sampeyan pun mengku garwa Siti Sendari niku, gandeng sampeyan lan Dewi Utari pun sami tresnani pun, lan nyatane para pepunden ugi sami mangestoni, mestine saged dipun rembak. Watoning mangke kang garwa Gusti Ayu Siti Sendari ya pun trima. Lan upami mekaten, sampeyan menika nggih kudu saged adil. Kaping kalih Dewi Utari niku pernah mbah sampeyan. Ning niku rak pernah. Gen umur lak sami to, Den. Lan sing perlu dipenggalih niku nalika Ndara Abimanyu pikantuk wahyu cakraning rat riyen, niku wahyune wonten kalih. Inggih niku wulan drema lan wulan dremi. Wulan drema manjing wonten ing Ndara Abimanyu, wulan dremi manjing ing Dewi Utari. Lah, mbok menawi sampun pinesti kekalihipun kedah manunggal dados jodhonipun. Jalaran niku benjang ingkang nurunaken wijining ratu. Ngoten, Den, yen ngono. Kyai Semar mengestoni. Nggih, kula mengestoni. Nanging, Den, kula nyuwun kanthi sanget wanti-wanti kula mangke menawi ndika niku dilalah ditakoni kalih Dewi Utari yen ditakoni Ndara Abimanyu tasih Joko napa mboten, pun mengku garwa napa dereng, sampean niku kudu jujur ora kena goroh. Jalaran jujur niku bakale mujur, goroh niku bakale ora bejo. Dadi niki mangke nek ngantos sampean tutur ketawur tegese sampean ora jujur, kurang bejo, sisip sembire badhe glandang carang saking pucuke lho, Den. Wus ngelale lawan tas sang putra naya hang raja taji mancala sayakti dewa utama pamong ingkang para suci dadya hayuning bawana. Oh, iya Kyai, kabeh pangandikane Siwa Semar bakal tak estokke. Yen ngono aku bakal sowan meneh ana ngarsane Kanjeng Eyang. Nggih, ning saestu lho, Den. Ampun lali weling kula kudu jujur. Ah.
kanca. Dewa Bathara bombong sing tanpa upama dene kekarone yoganing sun utari lan putuku Abimanyu wis padha kambuh tegese wis padha tresnane rak ya ngono to putuku Arjuna. Inggih kaluran Kanjeng Eyang ingkang wayah Abimanyu kula tanting inggih purun kalian Eyang Nini Utari. Lah ya ngono. Yer Abimanyu ben luweh marem Abimanyu rak ya wis tresna to karo Eyang Mutari. Nuwun sewu. Inggih Eyang. Kula tresna kalian Nini Utari Eyang. Lah rak ngono. Ya senadyan Utari iki pernah mbahmu nanging bab umur nyatane ya sak pantaran. Tur jaman iki Joko oleh wong tua kuwi wis lumrah, wis biasa. Prawan oleh duda kuwi ya wis lumrah. Utari, piye? Inggih Kanjeng Rama, kula iki sampun tresna saestu. Syukur yen ngono. Tegese kakudanganku bakal kasembadan mergo nyatane jeneng sira sak kloron niku kejaba nalika semono Abimanyu wis oleh kanugrahan wahyu cakraning rat ya wahyuning nalendra kuwi wahyune cacahe ana loro ya kuwi wulan drema lan wulan dremi. Wulan drema manjing ana ing Abimanyu dene wulan dremi manjing ing Dewi Utari. Lah mbok menawa pancen pinesti yen sira kalorone kudu manunggal dadi jodone jalaran kejaba besok bakal nurunake wijining ratu nanging uga bisa manunggalake trah Saptawarga lan trah Wirata. Arjuna, sira bakal dadi besanku kang mangkono rasah kesuwen Abimanyu lan Utari. Iki wis titi wancine dikepiake lan tumuli ingsun dhaupke. Sampun mengku garwa dhateng kula lho Raden. Inggih Eyang Nini. Patopa
wetri isih eyang to ya. Panjenengan menika sampun dados garwa kula lho. Senadyan to mau iringane sampah, ora sida nek nong ning gong. Niki mau wis dadi garwa lho awak dhewe. Inggih, ning niki wau sing kleru dodokane. Iya, wis ngerti ya. Batobat. Aja basa kaya ngono. Kula mawon ingkang basa ya. Nanging panjenengan menika eyang kula. Iya, eyang ya eyang. Ning kan pernahe. Ning umur awak dhewe iki nak ya sak pantaran to, Raden. Iya, wong ayu. Lah, ra ngono lho. Aku mah lho nek misale kaya mau kae mbok yo nggo mencairkan suasana. Aku pengen dibajul apa piye ngono lho. Mah aku nek sepaneng kaya ngene ayo piye coba. Nek weruh wong wedok kaya ngene arep ngopo? Wayang. Wayang apa sing marahe deg-degan? Wayang apa? Saya tak pikire. Wayang apa sing marahe deg-degan? Aduh apa ya? Wayang sing marahe deg-degan ki apa? Kresna. Kok iso? Kresna marang sliramu. Ya ampun, batu-batu. Ya ngono kuwi lho aku seneng. So sweet. Bimanyu kok so sweet kaya ngono lho. Nek mboten basa ngono kak dadi sekeca to, Raden. Aku seneng. Lan malah mbok inggih nyaket ngono lho, aja menjaga jarak iki wis ora physical distancing lho iki. Mbok nyekel-nyekel tangan po piye? Ngene. Nah. Dicium. Nah. Wangi. Lah iya to ya, aku wis tak wangi adus pitung dina, pitung bengi, terus kembang. Kok ya ndadak ewoh-ewoh karo aku barang ki ngopo to, Raden? Kula sakwetahipun menika sampun dados kagunganipun Raden. Monggo anggenipun murba kula monggo. Badhe dipun menapakaken Raden, badhe dipun garap model menapa kula siap. Iya. Nanging aku durung pengalaman. Mosok ta. Apa ya urung pengalaman tenan? Aku durung tau duwe garwa. Aku urung tau urung nate magepokan karo wanita. Mosok? Dereng pengalaman kados pundi? Dereng nate magepokan kalian wanita niku napa tenan? Iya durung tau. Dereng nate magepokan kalian wanita tegesipun tasih Joko. Joko Boneng. Nggih kula tesih Joko. Oh, lak ngono. Berarti dereng nate palakrama. Wong durung tau kepok senggol wanita kok wis rabi ya durung. Menika saestu Raden. Jalaran upama paduka menika estunipun sampun palakrama. Janjanipun watone jujur kula nggih sampun trimah. Wong kula niku nggih pancen tresna kalian panjenengan nadyan kula dipun wayo. Kula inggih mboten napa-napa. Waton jujur lho. Mengko gek-gek panjenengan namung dura, namung cidra. Namung mboten sekeca kalian kula. Jane wis duwe garwa ning ngaku Joko. Jane sing bener pundi? Ora yayi. Yen yayi Utari isih durung percaya. Yen ngono Abimanyu bakal prasopo. Yen gonku matur iki doro. Yen gonku waloko cidro. Bakal tak entengke patiku. Tenan yayi. Abimanyu iki sih jejoko. Abimanyu isih lamban. Angka Wijaya durung nate palakrama. Yen nganti ucapku iki cidro, besok patine Abimanyu diranjap sewu kegaman yayi. Thank you.
nyekseni jagat saisinipun lho Raden. Nanging utari pitados kalian jengandika Raden. Kula tresno saestu Raden. Pun kakang uga tresno marang diajeng utari. Ayo yayi, ayo lelumban asmoro, kekosok kang sari-sari, siram kang warih madu. Anakku, Banyu, aja kaget aku sing teko yu. Apa iki? Waduh lah iki kaya nggon lagu-lagu kae. Ndebok pupu nganti munggah ning Semeru. Aduh, Jan, sepurane. Yu, Abimanyu. Abimanyu. Paman. Iki aku sing teko Abimanyu. Sorry tenan iki. Sorry. Aku ra ngerti tenan nek kowe lagi do mesra-mesraan kaya ngono. Sepurane ya Bimayu. Nek tekaku gawe kaget lan dadi ganggu awakmu. Paman Kala Bendana. Rawuh kok njujuk keputren. Ya aku njaluk ngapura tenan, sebab aku iki nganggo aji panggondo. Tegese aku mau nganggo apal karo gandane sapa-sapa kuwi lho. Apal karo kringete sapa-sapa. Nek keringete Mbak Yuarimbi kae kaya ngono. Keringete Prastiwi kae ya cetha. Rada apek. Keringete Werkudara ya kaya ngono. Keringete anakku Gatot. Lebu keringete Abi Banyu ya aku apal. Mula aku njujuk kene Manyu. Inggih, mboten napa-napa paman. Raden, menika sinten? Nun sewu kok wujudipun raseksa. Yayi, nadyan raseksa nanging iki isih pepundhenku dhewe jenenge Paman Kala Bendana. Oh ngaten. Semunipun wonten wigatos menika? Iya tak takonane Paman Kala Bendana. Lajeng wonten wigatos menapa kok semunipun samengko? Ya ngene ya Nak. Mula aku tekan kene kuwi dikongkon karo kakangmu ya anakku Gatotkaca. Sing surasane rehnen Abimanyu ning Wirata ki wis ketemu karo pepundhenmu Pandhawa. Kowe gek kon bali mulih ning Pringgondani. Mula ayo, ayo gek bali bareng karo aku. Mergo kowe iki diarep-arep tenan, Mayu. Dipun ajeng-ajeng kalian Kang Mas Gatotkaca. Iya, ora mung Gatot. Ning ya diarep-arep karo tenan. Kowe iki diarep-arep tenan. Inggih kula ngertos kula dipun ajeng-ajeng kalian Kang Mas Gatotkaca. Raden. Menawi paduka dipun antu-antu mbok inggih kondur yen. Iya, aku bakal bali. Tenan yu. Kowe iki diarep-arep karo sing dititipke ning pre. Sing dititipke ning Pringgondani menika sinten Paman Kala Bendana? Aduh. Aduh, ngapa kowe? Aduh. Sing dititipke ning Pringgondani kuwi barang kok. Barang to Paman? Iya, barang. Barang ning ngono iso ambegan ki. Iso ngentut barang. Piye to iki? Piye to iki genahe? Aku malah bingung. Mbok jujur wae, sing waloka Abimanyu.
tenan iki aku ndak dosa kowe diarep-arep karo sing dititipke ning Prenggondani. Mergo bojomu Siti Sendari nangis-nangis tenan manyu betu-betu ba. Raden, kalau wau sampun prasetyo, ngantos sumpah kados ngaten, jebul nyatanipun paduka Cidra. Wis ora perlu digugu. Diajeng utari pirsa dhewe. Paman kala bendana kae buta pengung, buta edan yen ngomong ngawur. Kae cetha mung gawe-gawe, aja mbok percaya wis ora perlu digugu. Da ujare wong adaplok. Tenan iki. Mulane kok abi banyu ora mulih-mulih jebulane rabi meneh karo utari. Mongko Siti Sendari yo ayu. Weruh utari kok yo isih njaluk tambah. Aduh wong lanang iki kaya ngono. Gek moko sajeke kala bendana iki ora tau ngapusi, kok iki mau kon ngapusi. Hayo tetep ketrujut aku. Wes gendah jatuh wes alah dina sodi anakku Gatot iki engko wes ben kabeh tak tanggunge. Bendono sampun kondur. Iya le, aku wis mulih le. Inggih lajeng kados pundi pawartosipun Dimas Abimanyu? Inggih paman, kados pundi Kang Mas Abimanyu? Pun paman, kondur mboten nganti Dimas Abimanyu. Ngene ya Tot, aku wis ketemu karo adimu Abimanyu. Mulane